Adinda Dimas Niken Salindri. Heeh. Gak enek adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe. Heeh. Aku gak nganggep sampean iki kabeh. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggam mo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Iya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumah aku rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lah masukku lah piye to? Lek mau kendangnya aku joget. Iki Banyulan Lawas sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan malu saya. Kok tetekke. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kok iso kakek lah. Koyo lek om kalau bahasa lek mbah iku bahasa Sama nih Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Den, tahu ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Ora dikek undangan. Mosok ngene. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa njipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Ki jangkung sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Iki mau itu. Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki anu, nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, heeh. Aku digorene ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D niku ingkang heeh. Terus saniki sik terima tamu. Terima tamu. Disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Masa apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Payu. Masa apa ta? Payo, masa guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilku ngomong. Lah iya. Wis kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e? Ora. Mandek ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kitake urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikuwencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film? Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat sing entoti aku meneng ah. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Aku sing masuk bolak-balik. Malah diomong ning kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora. Suara ora. Enek 2 minggu anggitmu.
Masa toh? Aku mau nek rumah sakit aku. Kayak kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi ngukur ya batangku. Kamu nu kayak pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Kayak katut gitu. Kak, kowe kayak nyedek-nyedek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. Ngono gilani to kok lek nek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Pangkal bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah iya. Saya ngerti. Nyapa? Pati Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi? Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak De Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. Biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no kanggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak De. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh. Nggih, Pak De. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Enggak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu apa barisan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak De gitu. Terus gue telepon, "Pak De, lu di mana?" gue berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonde-londe. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken. Terus gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak De. Oh iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat semuanya. Ini Pak Pak De. De Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, iki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok kerene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. Pacarku Rabi Rabi terus oleh kancamu. Oleh kancamu meneh wis bar. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no. Ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Iki anak. kira-kira aku becek pira? Alah 75. 75 ae muncul. Pantes kuwi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus kuwi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi berarti konek kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu
dene delok. Ibu ndelok ya, karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintup ora? Oh iso. Oh, ndelok gondongan ning kene piye? Dintup kok gondongan, dintup ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku rapi nak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik araten. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lah iki. Iki lagu kematian kayak iki. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan? Hah? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya Yo. won. Won. Kakak, aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Iya. Cah menengok. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sidom geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis kok bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi kesedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De.
Ya sampean medun tak tutne komburi kok. Alon-alon alon. Ayo Pak De. Coba marah-marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho. Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Heeh. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Heeh, tapi iki Pak De emosi kaya aku ra iso golek wong wedok liya ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku Kan contohe. Wong umpama. Umpama, Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Adam Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira nek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe ora sing nyurung. Aku tuh masih kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia iku meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho, Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikir jenengan Niken niku. Anu ya, lakone gak masuk akal ya Pak De ya. Sik ta lah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kon niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono ae wis, jajal. Lah aku usiren kan. Oh, ngono lho. siren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Kamu menjadi artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku nih, Ken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku jambal. Gue jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Mana iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Duwablek arek iki. Gak daplek gak Niken Salintri yo. Terimalah, aku gak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki olehnya. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rinio, hei. Rinio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling bagus. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan
Iki tulis sing kitungku kanggo sira hapsarining kalbu esome kang manis maku doang bagus parasmu kang tanpa layak langgar. Ya. Ki dinane Natal, makane malih wabang abang. Kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin. Wiwin sapa sih? Ibuku. Tak kaya ngene. Yo. Susilo Badar. Aku putune sapa? Aku wis putih. Wis sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya apik-apik. Jan iki mau langsung asline akhirnya mayangkara tenan iki ya iki. Jan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut.
Apa iso? Iso pop rock. Enek rocke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegani neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Kerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Oh iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Landa. Oh isa. Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enek telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handi Kumalasari. Niken Sarasati. Ora aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya, ya. Sore padang
Rinangga sagunging panghormatan agung risang bobo ingkang sampun samoten kanthi sawi kenging memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudring kukusing duka kang kumulun. Pambarambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samoten kanthi sawi kenging memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras. Lek gelung muncul jan kaya ora. Tak sawangkoke jan kaya weci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari Mayang. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh. Ki ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak lho coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih bener iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompoken Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Jar. Wis mawis tolak balak ing sangkala. Anim putri aduh sang yai angrakit tata sesaji. Kanggo slana den nira aseng apa berkah basuki wono kang becik kite kang ala bakal ketara sesanti rahayu mayang akara tetep jaya ayo jan nyenengke danten anake mayang kara iki mendi. Ini tak purba, 2 tembang lagu, monggo Diajeng Putri dan Diajeng Anif, nggih. Oke, wes dan masalah. Iki jenenge onde-onde apa? Ya masalah iki sing mburi kaya ngono to gelungane niken iki. Renek yo kuwi ya, renek liyane. Apa ya anu? Niken. Iki di streaming kele sampe wen kok malah Lu sama nih sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepake kok mes sing raine apa mo? Sendoke muluk aku akhire mangan mo. Sendoke mbok jarene ibumu sik disaini ngono peh sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono wis capare murat marit. Diajeng Niken Salindri. Aku ki ngene menghormati ke Diajeng ning Blitar ngono lho, Diajeng sapa kuwi? Febia. Ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremat-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone
Nanti Jawa Pati esuk sing arep nabuhi sapa? Lah yo. Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh kari dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Iki piye? Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kenek penyakit anu. Wah, lah wong hop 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 hop. Manten ditemokne. Manten yo fisik. Wong manten iso ditabuhi kebo giro iso. Duh, mantene fisik. Lek nyondro piye? Rumangsaku kok. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Obat pilek. Mantene bae ngene iki ya. Ya, awake sementara undur diri dulu ya niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, dan Mbak Kanggo Pade Badar, mboten krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, iki arepe nempur bingung. Heeh, makasih Mbak Dinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga. Dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya anu dadi boneka sing ning mobil suwi oleh ya nggih. Nun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madya Wasana anggen saula asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madya Wasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa Trapsila Subasita ingkang kirang regani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gusti Kumhanapsi kumpitak Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang